pola-pola kok dikendangi. Ya. Ketek-ketek. Iki urung teko ngisal. Dijemput. Sing putih ta? Sing kuwi pinggir dhewe gede dhuwur. Kok niki ta? Heeh. Oh, ketoke nesu karo kowe ketoke. Budhe. Pola tadi budhe das. Lah kok budhe? Lah gede. Lah terus pripun? Pakde. Lho, dandan ngenten kok Pakde. Nah, Budhe. Katuran semeneng nggih. Yuk, Saged semeneng ta? Monggo diajeng. Dianjing garwanipun tiyang kathah Yayi. Jumeneng. Piye to, Mas? Aku teko to, Mas. Walik biasane iki sing ngedeke kono kok. Wah, repot tenan repot. Dadak gandengan. Mas Ucak, Dalem, iki ana nawala. Nggih. Nyuwun lagu setunggal kapilut kalih caping gunung dijenglengke, 3 pepiling request Pak Atmono. Nah, menika Mbak Atmono. Sangoni Pinten? 300. Alhamdulillah. 300 niku bagi 3. Bagi 3 pripun? Jenengan 100, kita 100, kula 100. Paling boten sah. Enggak usah. Boten sah. Niku dilebetke nggih tas mawon. Ngono. Kas Agung Rasa. Engko timbangane Mary ya, jagone ra entuk, sing iki ra entuk. Nggih. Luwih becik tak kantongi dhewe ngene piye. Kok katimbang ngoten mboten niku kok do meri. Dalange bayare akeh kok nampa saweran kan cilaka. Cilaka. Penake kersane mboten wonten keceburan sosial. Heeh. Niku mangke disedekakke ning anak cacat mawon. Terus Mongko sing neng kene iki sing anak cacat iki sapa? Kula kalih niku. Kuwi cacat apa kuwi? Yen kula kena cetha cacat fisik Heeh. dedeke kurang. Heeh. Niku kan cacat mental. ora. Ini ya to, Mas. Mas Ucak. Piye diajeng? Kok kira kapan sangat kaget panjenengan. Sik ganti mike sing rada banter to enak. Coba nek kemaran kiai to kan. Kepiye ta iki? Lah kowe mau kepiye nyaket to? Iya. Panjenengan kono pek lambi kuku. Lah kono mau Panjenengan nibali aku dur ngono lho. lah kowe mau aku kan yo ngrungokke sliramu nyaket to pun tai ngono kok. Yayi, Mas. Oh yayi. Oh, Krungu oh. tai. Kowe iki wis cilik, butel budak. Hati-hati. Ditangerti asmane sinten niku? Kepiye yayi? Piye? Paring asma Indro. Endor rek yayi. Indira Kang Mas. Indira. Injih. Indira menika saking pundi? Dalem saking Ngawi ugi. Nggih Ngawi. Injih. Ngawine Mboten mesti, Mas. kok mboten mesti. Mbak Yofi kagen acetha mbawuk. Lah nggih. Jenengan kok Mboten Ngawi mboten mesti pripun to? lah nggih. Ngawine pundi? Mboten mesti kadang teng anu teng ngarep TV. Terus Kadang teng jeding. ki opo to ki? Ngawine jare. Kok kulino ngerti. Ngawine kuwadungan, Mas. Nah, ngono lho desane. Aku bingung. Lah, Aku nak ngomong bener bingung. Aku menungso iku rumah saya piala bergilir. Lah kaya boleh bermaske. ora kepleset iki. Ala paling budak Ugi-ugi Jomplang boten to, Pak. geblak-blek kok tak selona bulan niu. Kene rada udur. Nah, Wes, nah, nek iso ra lah, Mas. kowe koyo ucek iki. Astagfirullah. Elek-elek ngene ya titahe Gusti wujude ya menungso. Lah cangking ngene lho. Lah piye ya? Ya nganti